ala al muallif rahimahullahu taala wa minhum lan iku setengah sanging iku makhlukun katsiran man utai wong yaktau sing ngentekno noman Mutusman man az zamana iz zamani yani nembuh man ing mangsa bi hikayatil hawaditsi kelawan critane pira-pira kejadian ani salat ini sanging pira-pira raja wal ghalailan larang waruh silan murah ila ghairi dalik maring liane iki kuwi bi hikayatil hawadits ila akhirih falim dumeng kawro ingsun annallaha ing stune Allah taala iku lam yutli ora marohna Allah taala ala syarafil umri ing atasembol yani umur wa ma'rifati qadri auqatil afiyah lan ngawroi kajare yani pangkat piro-piro wektune isi mau sihat illa man ing wong waffaqahu kang nulungi Allah ing man lan paring ilham sapa Allah ing man ing jarah mengkono-mengkono wektu nek al afiyah wa ma yulaqaha illa zu hazzin azim nasalu jun isan Allah ing Allah azza wa jalla ayyurifana ing yen temrohaken Allah ing kita syarofa auqatil umri ing mulyani pira perwektune umur wa ayyuwfiqana lan jinton ulungi Allah ing kita lihtinami maring jarah iku isi al umra tasyarofa syarofa auqatil umri Hifadhu salafi utawi iki kunrangna ulin joko Wang ulama salaf alal wakti ingatasi waktu Wahadharuhum lan watini as-salaf min ida'atih Sangi niak-niakna waktu Wakat kanalan teman-teman Ono soba al-kudama'u Pira-pira wang sing apa dingin Ya'ani as-salafah Ngerasa ana isi ibnul jauzi As-salafah ing wang salaf Yahadharuna iku bodoh wati al-kudama' Minta di zamani sangi niak-niakna zaman Kalang ngedika sop al-fudel ibn ayat rahimahullah ta'ala A'rifu waruh ingsun, a'rifu waruh ingsun man wong ya undu Singitung sop man kalamahu ing kalami man minal jum'ah ilal jum'ah titung Wadah kalulan melebu sop wong akeh ala rojulin ing atas wong lanang minas salaf Fakalu mongko padu wong akeh La alana mana iku syahul naka iku nungkulakan ingsun ing panjeningan Fakalu mongko ngucap rojul asudhukukum Ngomongi jujur ingsun ingsun kabeh. Kuntu ana ingsun iku akra'u, iku maca ingsun fataraktu maka ninggal ingsun alqira'ata ing maca li ajrikum krana aris sira kabeh. Ate <laughs> diluci. Ana tiyang sowan tengene tiang salaf niki. Nggih ngapunten menawi kula ngganggu Ibu njenengan wektale niki. Dijawab, iya aku jujur ya. Jane iku mau aku maca, terus ana kowe terus lheran gak maca Quran. Ha, nah, kadang lha ngoten wonten Nah, punten ngganggu sekedhap. Iya, njenengan ngganggu. sopo saba'abidun. Wong <tuh> oh, kadang wis dikandhani anu niki mengken wonten ana. Niku ya anu wis kedam malih ngaji nikini. niki. Yo ora ngerti waja'alantaq. Nawung paham kan, oh iya pengaji opo hajat. sapa wong sing ahli ibadah ilasari maring Syekh Sari As-Saqoti. Farau among kang mirsani sapa abid indahu ing dalam sandingi asyari as-sakati jama'atan ing jamaah golongan. Faqala mongko ngentiko sapa abid sirta munakhal battalin. Jarine wong abite sirta dadi sirak iku munakhal battalin. Iku dadi panggonan depoke atau panggonan ya jerume pira-pira wong sing padha pengangguran. Oh nggone kok dadi terus sapa abid walam yajlislan ora pina ra sapa Wa mata lana ladil niki lan kapan alus sapa al-mazur wong sing diziarahi nak wong sing diziarahi iki alus karo wong sing ZIARO saing guyang-guyuh wah tomia monggo kumecer fihi fil-mazur sapa az-za'ir wong sing ziarah seneng dinif'atul julus monggo ndawak-ndawakna no sapa az-za'ir al-julusa ing lunggo falam napo iku jengene ya salam monggo selamat sapa iku jengene mau mazhur min adzan sing piloro lho kaya ngene iki Akhiripun wiye nggih dangu medhayoe. Dering ditamone niku kok Seneng senenge non niki. Wah, oh, wong sing anu niki sing ketemu mboten muleh-muleh. Waqat kanalan teman-teman ono sebuah jama'atun golongan iku kok adu lungguh jamaah. Inda ma'rufin indalam saningi ma'ruf al karhiy rahimallahu taala. Fa addu lu moga padha ndawa-ndawa no jamaah fakala mako ngentiko ma'ruf. Inna malaaka Syamsi setuhune malaikate serengenge iku laaf tuuru ora putus, sapa malaku Syamsi an saukiha giring iku ikus. Famata tu tununa mangga kapan ngarep na siiro gabi alkiama ing kapan kuwi karrap ngadeg malaika giring terus lo eh. Nama diju utawi gikupira-pira <coughs> contoh Roi atun ingkang ising gawaakken nato sing endah raahan iku gawaak. Kala mualliful rahimallahu taala minal muhafazati saking aa napa naminipun ngrekso alal waqti inda salafipun ulama salaf wa kan lan ana sapa jama'atun golongan minas salaf iku yahfazuna podho ngrekso jamaah Allah hadati ing pira-pira mongso sing sedhelok wa kan lan ana sapa Dawud Dawud at iku yastaffu Dawud At-Taiyuh yastaffu menelan sapa isim Dawud Al-Fatita ing roti sing wis ajur-ajur pecah pecahan niku waya qul lan ana sapa Daud ngendi iku ya waya qul lan ngendi Daud ngendi ing dawuh bainas safil fadid iku ing dalam antaranane nelan isi roti sing ajur-ajur wa akil khubz lan mangan roti qiraatu khamsina ayatan utawi maca 50 apane ayat dadi daharane langsung hus ngoten merga nek ngemah-ngemah kok dibandingno ngoten jarake iso cukup digawe maca pinten Lilima puluh ayat iki jadi sadok pakaran sing langsung langsung wae wakanalan anasaba Othman albakila wiyu iku da iima dhikri iku wong sing langgeng dikiri lla Famoko ngennti saba othman ini setuhune ingsun wektal iftari ing dalam wekune buka. iku uhisu iku ngerasa ingsun biruhi kawan nyawa ingsun keanha ka kaya kaya roh iku tak ruju metu obo roh. li ajli istighali krana are kedunggul ingsun bil akli kelan mangan aku nampe ora zikir ani zikri sange zikir wa ausalan wasiat sabab ba'du salafis saleh ashabahu ing pira-pira murid e salaf fagal mangko ngendika ba'du salaf ida kharajtu nalikane metu sira kabeh min indi sange sanding ingsun fatafarraqu mangko pisah-pisah sira kabeh la'alla ahadakum dadi aja bareng-bareng menawa-menawa salah siji ni sira iku yaqra' ummaja ahadukum alqur'ana ing qur'an fitariqi endalam telane ahadukum. Womata jitama tumlan kapan kumpul sira kabeh tahaddatsu omong-omongan sira kabeh. Lah iki deloken Nak kae muleh nalikane iki metu kok aja bareng. Mergane nek ora bareng kok padha maca Qur'an. Tapi nak bareng njah. Jakong. Mulane aja sering kumpul, Nge. kalau alam lan wirasira ana zamana ing stune mangsa iku asyraful waqtu min ayyudayya min lahzatan yudayya min ayyudayya ten bang yen ten sia-sia no minus sing zaman apa lahzaton apa sak mangsa fa inna La, ya, aja sampe wektan niki wonten sing disia-siana no. walaupun sekedap deloken niki fa inna fis sahihi iku ing dalem kitab sahih Ah, negara sahih Negara kitab as-sahi Iku di'iti radhi dengan dap Fakau lupnil jauzi fi sahih Laisa kama yang bahi Le'annahu yutabadaru minhu Annahu fis sahih Kian au fi ahadima Walaysa huwa kathalik Hadis niki Mata tentang sahih Bukhari Mata nonton tentang sahih Muslim Tapi tinggi ini Napa tirmidhi Kalau napa iku jingin An Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam apa anna hu satu huni Fa inna fi suhi an rasul anna hu satu huni Ar rasul iku kau langan tiga ar rasul Mangkala utai sabani wang iku lamun ngucap sabo man Ingla fala subhanallahil azim wa bihamdi Subhanallahil wa bihamdi Aa Hurisat monggo ditandur lahu kediman biha kelawan iki kalimah subhanallahil azim subhanallahil azim apa nakhlatun apa Wet kurma fil jannati ing dalam surga la telaan nak sampean iki sak jam ngobrol tok ini berarti kelangan berarti nakhlah pira nakhlah sing cing jannah sampean sak jam ngomong subhanallahi alazim wa bihamdih ping pira iso 100 lebih 100 kan la iki berarti kok entuk wet kurma berapa ente ah lan nalikane sampean gunakno sing ora-ora berarti maknane wit-wit kormo sing nang no jannah, kenikmatan sing tur surga berarti ilang kabeh niki. Fakam yudayyu mongko pira yudayyu niyyakna sobal azamiyyu. Min saatin sampiro-piro mongso ya futuhu sing pot ing wong ing al adami fiha fi sa'at as-sawabu awokanjaran al-jazilu sing ageng. Wa hadhil ayyamu utaika lah pira dina iku mislul mazruati ngupamanis sawah niki. Fahal yo juzu mang ko ana to we na lil aili keti wong sing duweni akal ao aya tawa kofa yento kan ndeaba akil. Anil Badri sanging gi Albar aan wiji ni nguwur warna wiji a yatawaana otowang ngening ngende dadi is kamnguwur warna wiji nandur wiji ni otowo ngening de sapo akil. Baya numama uta wiin yo inu sing nulungi a ma aleleg dinabil watiing ngata jarah wektu. La carane biye wektu ente benorailaten. perono manfaate kabeh wal ladzi uti perkara yuinu sinulungi ladzi alerti nami zamani ing atase jarah mongso al infiradu iku ijen wal tulan yo menceles dhewean wis ora usah kumpul galeh tiyang lunga cen mahma am kapan mungkin apa infirad masyaallah nambati kene dhewe Ka usah kekantan kali tiang-tiang, Gak -tiang ada apa-apa, Meneh ting zaman kaya ingetan, Niki fa'alaika biho sotinaf nafsika. Wal ikhtisorulan ringkes alas salami, Ingatasi salam. Nauluk salam tinggiri tiang, Wis ringkes salam, Takwa wis rawasa apa-apa. Aw hajatin, Atau hajat muhimatin, Sing penting liman maring, wong yalko sing ketemu, sapa wong ingman. Naki ke ketemu karo konco cukup, Assalamualaikum. Dewi hajat, Hajatin takwa wis sampai nol, wis wis usah. Di samping niku tambahi apa ben iki wektu niki iso manfaat wakillatul akli lan akie mangan eh akie apa sing ngene? Siti eh mangan nak dahar akeh-akeh. 1 dahar akeh-akeh niki gara-intek wektu nomer loro gara-itu turu fa innaka saratahu mongko astune akil iku sebabu naumi sebab turu at tawili kang dewa wada ya lan kasio sione ya Allah ya Rabbi wa man dhara uti sapane mon ningali man fi risalawi ing dalem tindak lampah ulama salaf wa aman iman sapa man bil jazai lan balesan na wong kok ningali sejarah ulama salaf dende yakin kalau sok akhirat ono balesan banang mangko perte Allah kete man apa ma perkara zekarto ing nutur ingsun ingmah ulawu himamil ulama'i utaikin rangna pira-pira aluhure pira-pira cita-citane pira-pira ulama as-salifin sing dise wafadlu tasani fihim lan utamane pira-pira karangane asalifin salifin wala ketika temen tine ono teman ana himamul qudamae apa pira-pira cita-citane pira-pira wong sing dhisik miral ulama iku aliyatan iku luhur <coughs> tadulunuthna aliha ing atase himamul qudama Apa tasani fuhum iku mau al-kudama Allatina hiya kang utai tasanif iku zubdatu a'marihim sarine bira perumuri al -kujama. Illa anna aksara tasani angin setuhuni aki bira perkarangan al -kujama. Iku jadarat, iku lebur Apa aksara tasanif Li anna hima matullab kronos tini ilmu saiki Iku do'ufat iku apas apa himam fasaru mangko dadi sapa isi mau at-tulab iku ya iku padha nobreh tulab al-mukhtasharati ing pira-pira kitab sing diringkes-ringkes Walayan yasyatun ala ora padha terenggina sapa isi tulab lil mutawwalati marang pira kitab sing didhawakaken somak tasaru mangko kari-kari potong ringkes tulab alama ing atas atase perkara yadrusu kang padha melajari tulab bi kelawan mamempak dihasa ing setengah iku mau al-mukhtasharat Kala fadha tharat mengkalebur abu al-kutub Walam tun sahlan ora ditulis abu al-kutub Fasabilu talib bil kamali mongko utawi dalane wong sing upres sampurna fitola bil ilmi ing dalem golek ilmu iku alittila uningali alal kutubi ing atase pira-pira kitab allati qad kang teman-teman dadi ngeri apa kutub minal musannafat falyukthir mongko becik ngakeh-ngakehna sapa talibul kamal minal mutalaati sange mutalaah sampen sing kathah ngadah namu nggih mergene piye nek gelem adah ngadahna fa innahu mukastuna ikit talibul kamal sing namu tola'ah. iku yara ningali talibul kamal min ulumil kaum sing pira-pira elmu ne himamihi lan luhure pira-pira cita-citane kaum are ningali mak ing perkara yashadu engkang landebaken apa makhatirahu ing atine utawa kamal iku talibul kamal wa yuharrikul ngubah Apama azimatahu eng sejane to aliful kamalil jiti maring tenanan. Wa mayahlulan ora sepi apa kita pun kitab an min fa'itati naseng faedah. Delon kitab-kitab wacan kabeh, tiap kitab mesti ana faedahi. Wa a'udzu lan yuwaraksa engsun billah min ula illadzina sanging pira-pira tindak lampae mengkono mengkono wong akeh nu asyiruhum kang isi mergauli engsun eng haula lan ora ora ningali ingsun fihiim in dalem haula illaziina dha himmaten wong sing duweni cita-cita aali sing luhur kala fa yaqtadiyah monggo anut fa yaqtadiyah monggo anut pihak hak lawan iki himmah sabu al mubtadi wong sing kawitan wala sahibi waro in lan ora wong sing duweni wirai fa yastafida monggo ngalap faida minhu sanging iki sahibul wara sabu al mutazzahidu wong sing merdhi-merdhi zuhud Kalau kita lihat sejarah wong-wong sak mangke niki deloken gak ana sing duwe cita-cita luhur sing pantas diikuti kalih mubtadi, gak ana sing wirai sing pantest diambil faedah kalian mutazzahid. Fallah mongko wati wasiro Allah, Allah ing Allah. bumulah hadhati syaril qaum. Sing berhati-aten pirang-pirang tindak lampah kaum, pemutalaati tasani fihi lan mutalaah pirang-pirang wa ahbarihim lan rohi al-gawm Fal izdik tharu mangga uti ngekeh ngekeh na min mutala adi kutubihim Sangi mutala ahbira pro kitabi kaum muku ru'yatu ningali A'alahum maring iku kaum Kama kola kaya uling indika sapa syair Fatani an aradi ya rabi tarfi Fala'alli aradi ya rabi sam'i Ya salam Nak saman ka iso matu'i para ulama' ambien Sambian dengan membaca kitab Berarti sami kalih melihat ulama krian Fa innani fatani pot ing ingsun Abu an aroyin toni ngali ingsun Adiyara ing piro piro Omah Aku garuh omai fulan fulan Bitor fiklan peninggal ingsun Fala alim mongko menomono ingsun Iku aro ngali ingsun Adiyara ing piro piro omah Bisam iklan pengurungan ingsun Nahamu binil jauzi utawi kikun rangakan Dermboni ibnil jauzi fil ilmi Wa syiddatu ta'allukihi lan pangatekum antunge Ibnu al-Jauzi bil kutubi lan pira-pira kitab. Wa in lan satuhune ingsun iku ohbiru ngabaraken ing surah Al-Halizah ing tengah ingsun. Ma asba'u ora warq warq ingsun mimutalaatil kutub sanging pira sanging mutalaah pira-pira kitab. Wa wa idza ra'aytu lan nalika ningali ingsun kitaban ing kitab lam arahu kang urung tau ningali ingsun ing kitab faga anni monggo kaya-kaya ingsun iku in wakok tu tumiba ingsun ya roh ingsun ala kan zin ing atase si mas sing disimpen bondo sing disimpen oh ajari ibnu al aku iku ora warek-warek mutolaah nak aku roh kita panjar sing urung tak roi masyaallah padha karo nemokno bondo pirang-pirang sing disimpen kan kan su seneng mesti dimutolaah kabeh ha Kena roh kita panjar, operasannya kayak untuk emas ngeten. Nak Ibrul Jauzi Kaya untuk emas tenanan ini Allahu Akbar Walau kau nazar tu Kau orang tahu anak no, ya Lari-lari sehingga yang ngerti Kata pun diturunnya ha? Kata pun diturunnya Kata pun diturunnya Kata pun diturunnya Surah ngandil Kala al-mu'alifu rahimahullahu ta'ala Walakut nazartu lanjaktini teman-teman Nengali ingsun Fi thabatil kutub yang dalam sahabat sahabat ni kita sendiri Aifih Kutub daftari piro-piro kitab Aifih Rizal Kutub terus daftari piro-piro kitab Al Mawqufati sing diwakafkan film madrasah oh. yang dalam madrasah An Nizamiah ida bihi moga dimadaan kelawan sahabat Yahtawi Halim mengku sahabat ala nahwi sitati ala mujalladin ing atas kira-kira 6000 jilid. Uh. Wa fi sabati kutubi Abi Hanifah lan ing dalam aa api sabati daftar biro piro kitab Abi Hanifah wa Kutubil Humaidi Rubani Muhammad Ibni Fattuh Al-Andalusi Al-Baghdadi Ibnu Hazm Sayyidatina aa napa murid Ibni Hazm wa Kutubi Syekhina Al-An kitab-kitape guru-guru ingsun Rupani Abdul Wahab Al-Malti wa Bani Nasir wa Kutubi Abi Muhammad Al-Khasyab wa kanat lan ono pi kitab kitab-kitab niki dati sing diwakon iki kutup-kutube kabeh niki abi hanifa ila iku biro-piro ahmal iku biro-piro perkara sing dimotno unta gambangane cara dimotno unta ngoten ngebagi ping pirang unta wa ghairi zalik lan liyane kabeh nadhartu fi sabatil kutub wa kutubil humaydi dadi maksudipun Jauzi kitab, kitab yang terdaftar ning nopo madrasah nidhom ya diwutul ahkabe kira-kira nembe wujilid Ya, yeah, wis tak tingali terus ning gone kitab-kitab Abi Hanifah, kitab kitab Humaidi kabeh wa ghairi zalik min kulli kitabin sanging saben-saben kitab aktiru kang kuwasa ingsun alai ing ngatasi kitab. Niki lho tak lekane deloken yuridu anna hadhil maktabat allati sammaha bi zikri asbatiha wa faharisya qad dalla aku tubaha kullaha niki maksud e. Jadi artinya kitab-kitab yang terdaftar tinggini maktabah-maktabah niki sampun dimutala'ah kalih-kalih Ibnul Jauzi lawa nasing daftar itu nama wujilit nasing entek kabe dimun mutolaah wes ingatan Syekh Arwan Syah Syekh Anwar Syah Al Kashmiri sing dua kitab Fayyudul Bari Soheh Sohihil Bukhari salah satu ulama Kashmir guru pun, Syekh Sahib Ma'arifi As-Sunan Syekh Yusuf al-Banuri, Syekh Yusuf al-Banuri gurune Abu Ya'iz rahimallahu taala, Syekh Anwar Shah Kasmiri niki nelikane teng Madinah pas haji mlebu teng maktabah Arif Hikmat, gede maktabahe dipun waos sedoyo kitab orang ana sing ketinggalan metu king mriko jarene isine kitab pesno atine kabeh. Ah, opo kowe? Lho, aco mikir orang ngandel ngono. Kaya aku ora iso mlebu-mlebu. Lho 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 lho. Kok kowe kok padha karo Syekh Anwar Syah Kasmiri ya opo? Lah ngono akhire ora percaya kabeh. Kali ulama biyen Imam Bukhari dites nalikane mlebu teng Baghdad. Wonten satus tiyang ngadep hadis diucara rajer sanate diulak-wali. Imam Bukhari kendel tok ngeten tok barang wis pertanyaane kabeh lagi dijawasi to sita hadis sing nomor siji, pertanyaan nomor siji, bener yang ambek iki sing nomor 2 ambek iki pertanyaan wong satus urut jawab e urut lah niku ana sing komentari aku gak heran apalan Imam Bukhari no hadis sing heran pertanyaan satus nangaji Imam Bukhari disampeno langsung jawab e urut sita sita saiki ana wong slawi wong rasane akeh takonno sampean iso sampean kok ngurut Iki pertanyaan awal iki, kedua iki sing ne ha, iki beneri hadis iki ngene iki sanate ambe iki. Ngaten, Imam Bukhari rahimallahu taala. Lah Syekh Anwar Syah Kasmiri maktaba Arif Hikmat, terus langsung isi kitab disokno kabehno atine. Pirang dina tok niku mutala'ib wa Allahu a'lam carane. Wong didhawuhno teng terjemahne, nak ngajar Bukhari ini, kaya-kaya sedaya syarah Bukhari teng ngajinge kabeh karek milih endi sing dipingini. Ah Fatul Bari Ainul Bari Embah Kono Umdatul Qori sembah poko ana kabeh. Kalal Muallif Rahimallahu Taala Irsyadus Sari wis kaya ana no ngarepe kabeh, ndekne karek njipuk ngoten. Mulane hasil ngajari niku dikumpul kalih murid sing jenenge Syekh Badr Alam dadi kitab Faidul Bari. Dadi Faidul gak delok ngajar terus katerangane ditulis dadi kitab dadi syarah Sahih Bukhari niku. Kalau walau kul tu lah, telah nih Imam Ibnul Jauzi, lan lah ngucap ingsun ini satu hune ingsun ikut kata lah tu. Teman-teman mutolah ingsun insri na erong bulu abane alfa mujalladin abane ewu jilat aik artinya jilat aik kita abin karena agzar. Aa mongko ono apa iki mau napa iki indi apa pengucap Aa ayo kita wa ada ba'du fit ya Allah ya Rabbi, enem ewu iki rong puluh ewu mujalat ha kan ngomogok onana apa iki sing tak mutola ah iku aksara luwi na pemanaku ngomong sing tak mutola isrin Alfa mujalatkana aksar monggok ono apa iki sing tak omong no iku luwi akeh dianggep kali tiang kathah wa anak uta ing sun baktu dalam mangso iki iku fit biin dalam ilmu elmuah dalaman iki iki waya kurangung bare iki wisis muol asamenke kepingin terus lazil lazil ah cara kowe lazil ta taliban terus santri terus niki tapi kaos e tok al muallifu rahimallahu taala iki dilan tak borong 20000 mujallad kana aksar fastafattu monggo ngala faida Insun bin nazar fiha ing dalam iku kutub memula hadati syaril qaum sange nglirik pira-pira tindak lampahe kaum wa mihim lan pangate pira-pira cita-citane kaum wa hifzihim lan apalane kaum wa ibadatihim lan pira-pira ibadah kaum wa gharaibi ulumihim lan pira-pira ane pira-pira ilmu ne kaum aku ngalaf faidah ma ing perkara yang ya'rifuhu sing ora weruh ing ma sapa man wong lem yutale sing ora mutalaah sapa man mutalaah sampun ten ke mulai nak kene tau mutalaah fathul qarib tak serasa gede-gede mulai awal sampai akhir urut sitok-sitok ah siapa ne mboten paling belentong-belentong. Kadang-kadang anak, anak kita punya ada lokfa hari saya tak cuci lih. Nanti saya tertarik dibuka. Lihatnya tutup. Kalau mualifu taala wa ahta fasir tu mangga jadi engson as apa ikut jenih as tazri ikung engson ma ing perkara anak suka ngote menusai kufih ing dalam wa engson ah Himamatullah bi ing pira-pira cita-citane wong sing golek ilmu. Walillahil hamdu. Intaha tutuk kepengendikane Ibnu Jauzi. Kullu nafasin khizanatun fahdhar an takuna khizanatu kafarigh. Utawi saben-saben ambekan iku khizanatu niku sok dadi khizana kaya lemari ngoten. Fahdhar mangka wati sira an takuna yen to ono apa khizanatu kalemari sira niku kosong wa qala lanng dikoso palima ibnul jauzi ayadun rahimallahu ta'ala fi risalatihi in dalam risalah ibnul jauzi al latifati singcili allati nasoha kang nasihati ibnul jauzi biha kelawan ikhlati risalah waladahu eng putrane ibnul jauzi wa sammaha lanngarani ibnul jauzi enge kirisalah diarani laftatal kabit fi nasihati walad Khadun haling kekirai li waladihi Maring putra ni Ibrul Jauzi Ala hifdil wakti ingat asing Raksa waktu Ngantikan ibi wa'alam lan waro Siro ya bunaya huwana anal Annal ayyam Maring setunai pira peradina Ikutu bersatu di beber Apa ayyam Sa'atin hali pira pira jam Wasa'atu utai piro pira jam Ikutu bersatu di beber Apa sa'at Anfasan hali pira pira Jadi ambukan Utai sabun sabun le wa kullu nafsin dzaisa bun sabanabkan niku khizanaton niku dadi khizana fa zaharlani lamari mongko wadiyo sira yadha ban yen dalu ngopo nafason opam bakan piko iri sey wici, wici. fatara mongko ningali sira fil kiamati ing dalem kiamat khizanatan ing lemari farighatan sing kosong fatandha getun ketu sira wanzur lan ningalono sira kulla sa'atin ing saben-saben mangsa min sa'atik Saingin piro-piro mwongso siro bima dha klawan obo dhadha bulungo obo sa'ah illa ila asyrafi ma'ayumkin Mwongko jo nitip na siro ing sa'ah anging maring luwi mulia-muliani bergoresi mumkin obo ma'ah Wala tuh milan o jenggur na siro nafsaka na ing awa siro wa'am widiha Lel miyasa na siro ing nafsaka asyrafa ing luwi Mulia-mulia ni perkara sing tinemu ma minal amal wa hasanahu lan lui bagus-bagus mayakun yakun wa ba'as lan kirim asira ila sundukil kubri maring petine kuburan ma ing perkara yasuruka kang bungano ma ing siraya amal wuzul ing dalam tinan itu maka ilahi lal qabr intaha Ibnu al-Jauzi utai Ibnu al-Jauzi ku kana Ibnu al-Jauzi Yaku yakutunulis sab Ibnu al-Jauzi fi fil yaumi ing dalam sitina Kau al-arba' takara risa'in babat bira-bira kurasa' panhi ta'lifan ngarangi atau ta'lifan kelawan ngarang. Wa kau lalangetika sobal hafidh ibn rojab fi thaili topaqotil hanabila'in dalam thaili topaqotil hanabila'fi tarjamati ibn al-jawzi. Ngantikan ilam ya' truk orang ninggal soba' ibn al-jawzi fan dan ingfan minal funun. Illa walahu angin iku ketua' ibn al-jawzi fi hi'in dalam fan, musannafun utawi karangan. wa suilalan ditakoni Ibnu Jauzi an ajadi ta'alifi sange hitungane pira-pira karangan Ibnu Jauzi faqala mako ngendika Ibnu Jauzi ziyadatun ala salasimah war baina utai muson nafan karangan ku iku luweh ing atase 340 abane musannafan karangan binha iku setengah saking iki salasimi ahlan arba'in ma utai perkara wa kang utai ma <tuh> Iku isyuruna rong puluh Habani mujalladan Masya Allah Nasi rong puluh jilid Wa min halan iku setengah sangi salatu miyahu arba'in Ma utai perkara huwa kang utai ma kurrasu niku saku rasuah kang siji Wa kawalan nanti ka al-muwafak usyih al-muwafak abdul latif Nanti ka neka ibnu jauzi kula yudha yi uran ya'ya na ibn al-jawzi Min zamanihi say mongsan ibn al aning suwici wici Iyak tu bunulis sahabat Ibn al-Jawzi Filiyawmi dalam setina Arba'ata karori saing papat biro kuras wa yarata fi ulan dati luhur lahu ibn al jauzi kullu san kullasan ai dalam saban-saban tahun dati meningkat min kitabati sanging tulisan ibn al jauzi apa perkara baina khamsina kang ing dalam antaraning seket apa ni mujallad dan ila siti niki setaune kurang luwe samanten kitabatu ibn al jauzi utawi iki nrangno ulen nulis ibn al jauzi biatihi kelawan astani ibn al jauzi alfai mujalladah Ing rong ewu jilid pikas bil waktu Kelawan ngasih lakin waktu Wa kawalalan gantika Sob adhabiyu fi tazkiratil hufad Wa benur raja bin Fizal, In dalam kitab adzail Zaili tobakatil hanabilah Kawalan gantika sabu abul mudhafar Sib tu benil jauzi Putunin ini samitu itu kurung insan Jaddi ing bahay insan Ya kulu haling gantika Jaddi alal mimbar Fi akhiri umri Ing dalam akhiri umuri jaddi Ngendikane katab tu nulis ingsun bi usbu ayya kelawan triji loro ingsun hate ni ya usbu ayya al fa mujalladin ing rawu ing 2000 jilid wa yaqulu lan ngendika sapa Ibnu al-Wardi fi tatimmatil muhtasar yang dalam kitab tatim Matil muhtasar fi akhbaril bashar kila diucapakan apa pengucap inna husni kelakuan iku jumiatin kumulakan al-karorisu apa bira-bira kuras alati al kata nulis yang lati risa, apa abu al-farad ibn al-jawzi wakus sifat lantin itung apa muda tu umrih mangsani umuri ibn al-jawzi fakus sifat bagi alal muda apa isi apa isi mau al karoris ing atase mongsane umur faka mongko ana apa perkara khassa kang nertontoni ma kulli yaumin ing saben-saben dina minha sangge muddaty umri napa pira-pira ikuti sate karoris saiku sanga pira-pira kuras burayatu aklami binil jauzi utawi burayah burayane nekala dadi ana pulpen kan dikethoki digogoti nek Laiku iku iku kolam ini ku ikut gay apa segini cukup. ...pira-pira kolam Ibnul Jauzi ikut sokhina dan panas akan biha kelawan buraya. ...apa Ma'ugh selimau tihi banyu banyu adusnya kapulu ti Ibnul Jauzi wazatat lani saya luweh apa buraya. Sama nak patlo tentai di sisi mana ha? Kalau ni sisi ane di lah di godok banyu cukup. pira ikut bol panas saya westingu. Wana kolam lan nukel sop al kumiu fil kuna dalam kitab al kuna wal al kab. Anak buraya tak ibnu Jauzi setene. Iku haa ketok-ketok ane pira pro kolam Ibn al-Jawzi Allati bakang nulis Ibn al-Jawzi Biha kalawan lati aklam Al-haditha ing hadith Iku jumiat Dikumpulakan buraya fahas Salam mengkau hasil minasim burayah Pusyikun sujidi kathiron Wa au wasiat Ibn al-Jawzi Ayu sakhona Yang yang tadi panas Nabi iku buraya Sobal ma'ubanyu Allati yukhasalu Sintin tusi Ibn al-Jawzi Bihi kawan lati ma' pada mauti hisa usai setan Ibnu Jauzi fa fu ila mangga tilakoni apa dalik mangkor mangkor iki maausahu rupane bae iku digodoke bayu ngange buriyah tadi fa kafat mangko cukup apa buriyah wa fadala lanturah minha apa swiji-wiji minaseing buriyah pokot alafan Abdul Hamid al-alwaji al-iraqi kitab ning kitab Bismi Muallafat Ibn Al-Jawzi Wa taba'atuh lanyita in kitab Abu Wazaratu Thakafati Wal Irsyad Al-Iraqiyah Abu Menteri Pendidikan Ikan Bungsa Irak Bi Baghdad Sanata Sewu Tulang Atau Solong Puluh Lima Wa Qat ad Teman-teman Ngitung-ngitung Sabu Abdul Hamid Fihi In Dalam Iki Kitab asma amu Allah fatih ing piro piro cing ini piro piro karangan ini ibnu Jauzi. Fa balagot mako tumako pamu Allah fat tumako limang atau song olas kitab. Ma bayna kabir yaku kitab sing antara sing gede fi aksar dalam lu ake min ashri mujalladatin terimbang sepuluh pira piro cilit bahasa firman cilit fi sofahat. dalam pira piro lembaran wafatahulan pot eng Abdul Hamid abu muallafaton Piro-piro karangan ukhra sing munaf Berarti karangan ini lebih lima ngatus Sengolas Kaulum ni ya. Utawi ki ku omongan ibn tamiyah Musan al Utawi piro-piro karangan ibn al igu Iku aksaru iku akeh Min alfi musan nafin tanibang sewu karangan Wa nakola lanukil ibn tamiyah Fi mukaddimatihi Indal mukaddimah ibn tamiyah Mayali ing perkara Sing napa iku jengene Nyandingi apa mah. Zakaron utur sapa al haf lo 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 wana qalan nukil sapa Abdul Hamid nol Abdul Hamid Ali fi muqaddimatihi ing dalam muqaddimah kitab tadi apa kitab apa jenenge wa muallafat ibn al-jauzi nukil nukil ma ing perkara yali senyandi apa ma yaiku iki zakaron utur sapa al haf ibn rajab al hamiyul al yufi dhil tabaqatil hanabilah nukil nukil anutur nutur annal imama ing sedene imam ibn taimiyah wartawan iku koala ngentika imam Ibno Deiya fi aajwi batihi eng dalam kitab ajwi Batihhil Misriah. ngaang ngen ko Kana dawakana ono sap Buvao Ibnul Jauzi iku Ka tasnif iku wang se ngakeh karangane wa ali filan karangane. Walau hulan iku keduwi Ibn Jauzi muson Nafatun utawi pira pira karangan pi umurin ing dalam pipira parakarakasi rotin sing ageh hatta ajat tuha seinggung ngitung engson ing iku muson nafat, Faro tuha mangkon ningaliinggson g ing muson nafat min Alfi muson natenimbang sewu karangan. Waro ay tu bak lek lan ningali engson sahu se mengkor mengkorong itung hitung wow ma eng perkara lam arahu kang ora waro sabai engson eng ma kau lu zahabi utawi kin rang nodawi mem ma alim tu ora waro engson eng wang suici son nafas sengarang ma alim tu ahad dan eng son nafas sengarang sab ahad ma son nafas kayu uli ngarang sabai ibnul jauzi wakau lalang entikas sabal hafid az zahabi fitadkiratil khufad fa da an dzakarain dalam zauzi antutur sapa al-hafiz az-zahabi taifatan ing golongan kathirat sangangge mi muallafat ibn al-jawzi sing pirang-pirang karangan ibn al-jawzi ngandika ing dawuh ma'alim tulan ora woro engsun ahad dan wong suci minal ulama sonnafa sing garang subah hadd ma sonnafa dadh rajul kayuli garang ikilah wong lanang somba na gari kok kerkeri nugel sapa isimun al-muwaffaq abdillatif Kaulahu fi minal jauzi Nukil sabu Abdul Hamid Pak Abdullah. Latif Kaulahu ing dawi muwafak Fi minal jauzi In dalam ibn al-jauzi Iku in innahu setuhun ibn al-jauzi Iku la yudhoyi orang yang nyana al-jauzi Min zamani Sake waktuna ibn al-jauzi Syai aning suici wici Wa kanalan ona ibn al-jauzi Iku yaktu bunulis ibn al-jauzi Fil yaum Arba'at karori Saing papat piro-piro kuras Ya Allah ay ma'ashtighalihi serta kadung kula minul jauzi bi tadrisi kelawan mulang wa ta'lifi lan ngarang wa ifta isaili lan awi fatwa bi rabbi rawang sing padha takon wala hulane ku kadung ibnu jauzi fi kulli ilmin indal saban-saben ilmu fi musyarakatun udawi nyekutoni indaha Abdul Ghani Al-Maghdisi wa hifadzuhu 'ala al-awqat wa tanzimuha. Aa al-mu'allif rahimallahu ta'ala. Utawi Syekh Abdul Ghani Al-Maqdisi Utawi iki iku Syekh Abdul Ghani Al-Maqdisi Lan ngejoko ni Abdul Ghani Al-Awqad Watan di lan ngarang Iku isi apa? Kok ngarang? ngatur iku awqad Wajah alam teka fi tadkiratil khufat Fi tarjamatil hafid Abdul Ghani Al-Maqdisi al Mauludi al sing dilahir nasanata hamsi miyatin Warba'in wakidin wa, wa arba'in Wal mutafa sanata sitimiyah Rahimallahu ta'ala Apa sing teka apa? al-imamuh Oh, Abdul Ghani iku Imam Al Muhaddithul Islam Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani ibnu Abdul Waqid Al Maqdisi Al -jamm Jamma'ili Thumma Dimashqi Al Salih Al Hanbali Sahibu Tasanif Kata penulis Abu Abdul Ghani An Nabi Tahir As-Silafi Al Fajus Ini In Sewujus Ya Allah Wa kata bala nulis Abdul Ghani Main perkara Yusufus Yang Rati Sifati Apa Maka Throtan Krona Agie Wa ma zaala lan ora kingsir king Sir Abdul Ghani iku yen sak nulis Abdul Ghani wa yusannifu lan ngarang Abdul Ghani qala wa yuhaddithu lan ngriwayataken hadis Abdul Ghani wa ya ambudul nyembah Abdul Ghani Allah ing Allah hatta atahu sehingga nekani ing Abdul Ghani apa al yaqin apa kabundut qala ngendika sapa dia al magdisi tilmizuhu yaiku murid Abdul Ghani al magdisi ngendikane wa kana lan ono sapa isi mau Abdul Ghani Al-Maqdisi kula yudoyi orang yaknya no Abdul Ghani Syai aning suwi-cwi cimin zamani sayang Abdul Ghani Karena ona Abdul Ghani ku yusalli salat Abdul Ghani Al-Fajr ing Fajar la tila'an Wa yulaqinu lan ngurui Abdul Ghani Al-Quran ing Quran, in -Quran. Wa rubbama lakona lan terkadang ngurui Abdul Ghani Al-Hadith ing Hadith Thumma yaku mumangka kari-kari cuman Abdul Ghani Faya tawadda umangka Abdul Ghani wa yusallila salat Abdul Ghani 300 rak rakaat ning 300 rakaat bil Fatihah wal muawwidhatain ila qobil az-zuhri tuma kamarisatur ghudur. Iki tiap harine ngoten jarane. Salat subuh terus maca quran kadang maca hadis, bariku ngadeg wudhu salat 300 rakaat. 300 to. Fatihah karo muawwidhatain 6 gak mikir sarapan. ira mikir ting sabin nggih lak niki 300 rakaat terus, raka. terus la opo terus sekedap meh zuhur terus to, Faya namu turu qailulah fayanamo monggo turu sare Syekh Abdul Ghani nawamatan kelawan sare fayushol monggo salat Syekh Abdul Ghani adzuraing zuhur zuhur terus apa wayastaghilulan katungkol Syekh Abdul Ghani bitasmi kelawan ngrungokake ilmu awi nasya nulis ilal maghrib sing ngajar meneh nek areng ngajar nulis nganti maghrib barang iku buka mergane poso terus fa yuftiru buka sapa Syekh Abdul Ghani lamun ana Syekh Abdul Ghani iku sha'iman wa yusallil an shalat Syekh Abdul Ghani alaisha kari-kari sare saba Syekh Abdul Ghani ilan is fil layl tumak mangi separo bengi au ba'da wa Sari segedap, nisfilal bangun meneh sumaya tawad da'u, Maka kari-kari budu sya'abdil ghani, Wayu sali ilana sholat sya'abdil ghani, Sumaya tawad da'u, wayu salli ila kori bil fajri, Tumakamaring maraki fajar. waroba mawadhu'an anta Syekh Abdul Ghani sab'amratan kelawan pitu pirabra ambalan kadang-kadang wudune ping pitu aw aksaratul akeh wa yaqul lan ngendi kok Syekh Abdul Ghani tadib bagus nek ketu engso as-shalah madamat ental selagi ning langka ngopo Allah teles dadi remenane iku nek salat ampekane gautone setelesane wudu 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 mawon Summayana namu mangkarikari sari sumsyamdul ghani nau matan klawan sari yasiratan sing sithik kubral fajr wa hadza utawi ikiki kudabuhu pengajatan si syamdul ghani intaha wa tarakala ninggal syamdul ghani minal kutubi sae pirabro kitab allati allafha kangarang syamdul ghani ing late kutub mak ing perkara yazitu sing luwih mah ala arba'ina ing atase 70 apa ne kita apa ne kita Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala qala fiha iku ing dalem 40 kitaban anna fa'isutaipiro-piro perkara sing edi al-ghawali mahal sing mahal-mahal kabeh unzurha fi tarjamatihi al-wasi'ah ningalana sira ing terjemah Abdul Ghani ing dalem terjemah Abdul Ghani sing jubar al-hafila ingkang nopo isi menyakup utawa sing ngumpulno fi dzaili tabaqatil hanabila ing dalam kitab dzal talabaqatil hanabila ibnu rajab al fakhru utai imam fahruddin ar-razi sing gadah tafsir niku iku ya ta'assafu iku susah sapa fahruddin ar-razi alal waqti ing atase waktu alladhi yadhhabu sing lunga sing ilang apa ladhi waqat fil akli ing dalam mangan dadi imam razi iku susah kale wektal wektal sing tek digedahar niku wa ja'alan takafi uyunil amba ing dalam kitab uyunil amba fi tabaqatil atibba Lihat tobi bikat doktor al muarre sing sejarah ibni Abi Usay bi'ah. Fitar jamatil imam Fakhruddin al Razi al mufassiri sing ahli tafsir al usuli sing ahli usul al mutakalimi sing ahli ilmu kalam. Rupane Muhammad bin Umar al Maulud sanata khamsimia wa thalatha wa wal mutawaffalan sehingga punut salata sitimiyah wa sitin rahimahullahu ta'ala an thalathatin wa sitin sanging umur suhidatul usana minal umr umure pendek suhidatul tak tapi jubi wakad taraka lan teman-teman ninggal -teman imam fahrudin ar-razi Mena ta'alifi sengeng pira-pira karangan nahwu mi'ate kitabin eng kira-kira 200 kitab ma perkara pina kitab bin fisna Ing wa salasin eng dalem antaranen apa dalem 30 loro apane juz'an ka tafsirikoh tafsir almasyuri masyhuri sing masyhur laukati mam Fakhruddin Ar-Razi iku tafsir 30 loro juz warisalatin la ni risalah fi shohafat shofahatin eng dalem pira-pira lembaran Jaa ataka fi tarjamatihi in dalam terjemah Imam Fahruddin Ar-Razi apa qaulu Nabi Usaybiah Dawu Ibnu Abi Usaybiah dawai Usay nyeritani lan nambari ingsun sapa al-Qadi Syamsuddin Al-Khuthi an Syekh Fahruddin anna ustana Syekh Fahruddin Ar-Razi iku qol wallahi demi Allah innani satuhun ingsun iku atasa fususa ingsun fil fawati ing dalam 4 is sing gedunggol bil ilmi kelawan ilmu fi watil ali ing dalam wekune dhahar iki sing paling ta susaiiya iku nalikane wektu ilang kang ke mangan nih fainnal watam mau kosteni wektu wa zaman lan iku asizzon iku asis mulyawah we ni organii larang ya kok ilangtan iki ya Allah wallallahu ta'ala alam.